kaya ora ngene lakon uripe reang akean sarane ketimbang karo senenge apa iki sing jenenge ngunduh wae karmane susah kok ya setia ngancani sejatine reang iki ya mung ngene anane ora sugih pandang ora maneh sugih dunya nyambut gawe tak lakoni budal isuk tekane bengi tapi rejeki ki turun nekani susah masih susah kudu ketok bunga sembahyang isuk awan bengi mandar muka reang iki langgeng pasuki sejatine reang iki ya mung ngene anane ora sugih pandang ora maneh sugih dunya nyambut gawe tak lakoni budal isuk tekane bengi tapi rejeki ki turun nekani